Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkarata toblas kaya dihugung dening dewa para Pandhawa tumpes tapis tanpa tabet para Kurawa ya iki isih ana benggol-benggole Kurawa Sang Maha Jurik Patih Sengkuni ayo sopar ngayoni kridaku. Marata Jaya Marata aja girang-girang gumuyu Werkudara dupeh kowe bisa unggule ngayuda ming kowe urung dianggep menang yen to Sengkuni diurit ayo Werkudara yen pun aja mung kowe keroyoken Pandhawa 5 leganing atiku wah Sengkuni wong julik menungso sesupan iblis ora patut urip ning jagat iki kowe mung kari ngenteni wektu mukang prayoga bali menyang neraka jahanam ayah bareng mati tak wujuti.
beres elek Sengguni. Pret nyawane. Pret nyawane piye? Tibane kotor capul menteles wae. Jogetan. Jingklak jingklik. Kaya bola-bali iki senengamu rak ngentengke bobote mungsuh ya ta. Supaya Sengguni. Karepmu rak ngono. Popule Sengguni iki entek-entekan dadi pitih go tayungan rak ngono ta. Karepmu ngono. Ya kosek. Ngentenono wektu. Wah. Piye tresno kakangku. Gaman kajangan tumplakan. Ora-ora nek Sengguni iso mati. Sebab Sengguni iki rikala semana gulung Lengatala jaman Lengatala kanggo rebutan biyen kae. Jeglok tiba ana lemah. Lambang sing gulung kae sapa? Sing gulung ora liya mung Sengguni. Ning Kojapa nadyan awake kae wis keburian Lengatala ning sak perangan ana sing ora keburian Lengatala. Wah. Lho. Ngerti ora? Ya kono. Iya kuwi. Wis to. Kuwi ambek tamani kuku Pancanaka. Temekane pati. Ati sih. Mbok kula disanjangi. Apa? Wau sing mangedekake kalih ngrayi wau. Napa wau? Senengamu ya wis wong Petrus ampun ngoten to. Aku kelek-elek ya rombongan kok ya. Piye ta ya? Wong edan. Kok sing mangedekake ning kresi-kresi wae. Oh, nggih. Wong edan aja ngomong lho. Nggih. Terus apa? Aku mau ngono alah kiyaine iki kok ya lucan ae lho. Gawan kok. Gawan lakon. Rupamu. Mau sinun Ndrawatu ngendika apa? Wis ora usah. Durung cukup umurmu iki. Terus aja ngono ta. Aku ya kancamu dulurmu kok. Sumpen tak omong, ya ora aku saiki. Nah, aku dadi 100. Pen wis. Oh, wis. Nah, ning aku omong ngono ya. Ning aku ora njaluk lho. Iya wis. Ikhlas. Ikhlas. Nah. Wis pengen ngerti. Heeh. Lho. Piye? Lho. Ya. Apa nang? Ngerti. Lho, ngerti dah. Krungu wis. Krungumu piye? Lho, ya mengono kuwi. Lho, ki 100 kok didoli lho. Lah aku krunguku ya ngono kok. Meng lho, ngono kuwi kok. Mboten tau napa. Cuma ngedikake mau Cantaka. Ngerti ora? Cantaka. Yo. Ngerti ora Cantaka? Yo, ngerti. Apa? Cantaka ya Cantaka. Silit. Wong edan. Lah kene ku napa? Iya, ning sing halus piye? Cantaka. Wae silit ya silit, ya terus. Silit.
Aduh, Pak. Aduh. Kulitmu hilang nyawamu.